Carane ngrawat tanduran. Bolo dina iki tak sepil ya carane ngrawat tanduran. Iki tanduran sing tak rukun iki enek terong. Lah terong iki tak sambung karo batang bawahe nganggo pokak. Eneng kene jenenge pokak, mbuh nek eneng daerahmu jenenge apa. Nah, terus iki sing tak guwahi iki godhong sing wis ora produktif sing kuning-kuning kuwi. Ya, godhong kuning kuwi diguwahi karo pangi sing wis rusak, sing wis garing kuwi diguwak. Terus iki kembangi ya diguwahi dadi tak longi supaya woh iki gur sithik wae. Soale nek wohe akeh bisane garing. Nah, iki tak sepil ya. Wite ngene iki hasil teko sambungan pokak ngesore ndhuwure terong. Terus iki lanjut aku resik-resik iki dadi wis akeh sukete liar ngene iki tak rukuni, tak guwahi, tak resiki. Terus iki ning selo-selo niki ana bayeme ya tak guwahi. Nah, terus aku iki dirusui kok kucingku sing jenenge Jenggot iki wis aku nganti wae pokoke wis melu ngetutne wae nek urung dimakan. Iki lanjut meneh resik-resik bagian kene iki dadi tak resiki, sukete iki tak dokok ning nggon bonggole ngono kuwi ya supaya iso dadi rabuk organik. Nah, terus iki lanjut iki tak taleni mergone terong iki ning dalan, Bro. Soale kene iki kadang tinggo lewat menyang alas ngono kuwi tak resiki, tak dokoki cagak. Terus iki sing bagian kene iki tak resiki meneh. Soale kene iki ya isih enek sing godhong-godhong wis ora manfaat, wis kuning ngono kuwi. Terus iki lanjarane iki nganggo telo ya iki. Telo kayu iki godhonge engko tak peki sisan, tak lumpukne godhonge. Nah, entuk sedidik lumayan kena dienggo pakan wedhus engko dadi gur karek nambahi. Dadi hitung-hitung ya sisan karo ngarit ya. Terus iki tak baleni meneh iki nek bayem iki ya wis do kembang iki tak pangkasi. Sisan tak nggo pakan wedhus ben engko trubus meneh. Lah terus iki nggon pang kene iki ketoke rada mendek iki nang lemah lah iki tak ngene iki tak taleni gen supaya ora neng lemah. Lah tapi iki ora kena iki arep golek cuthek sik ya iki golek cagak. Nah, ngene iki nganggo pring cilik terus tak cagakne ngene iki supaya rada dhuwur. Fungsine ben terong iku ya resik ya dadi ora reget ngono. Lah terus iki aku lanjut resik-resik ngene iki nggon dalan ngene iki tak resiki soalnya iki kadang ya dienggo lewat Pak RT nek nang alas ngono iki dadi supaya gen resik. Nah, iki ya kucingku cek ngancani aku wae ket mau isik eneng cedhakku wae ora gelem lunga. Ya iki dadi ora tak guwak ya iki. Sukete ya tetep tak dok ning nggon bunggulan terong. Ya wis ngene iki acarane resik-resik dina iki ngrawat tanduran. Iki wis rampung acarane dina iki.